pastikan kau buktikan bapak ibuku akan datang melamar jika sayang. Semoga Tuhan mengabulkan. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Wasik, selamat Temlokorjo, bisa bertemu kembali besok. Tresno iki dudu mung dolanan, kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk amung kesabaran, mugi Allah paring kasembatan. Redem atiku ben aku ramayu. Wasik, Tanggung jawab itu palsu. Deno aku cinta beneran, pastikan kau buktikan bapak ibuku akan datang melamar jika sayang. Hatiku selalu mendoakan, semoga Tuhan mengabulkan. Cinta kita tak Terpisahkan walau di akhir zaman.
jenengan padosi. Iki lho, sing ning kene iki lho, ning dhuwur sing lagi metu iki lho ya Pak. Iki lho Pak, ucul Pak. Aku asline nang kene bingung to. Kena apa nek bingung? Lho kene upin-ipin, lah upine nanti ipine kok nang kene to. Iki lho kok nganggo kuncung barang iki jenenge. Iya ya. Aja tutupi Mas. Nah, rambutnya apik ya. Abang, tayangan Mas wi. Kayak tudus. Aduh. Amor rek. Sudah apa? Iki buntut pedus. Oke sampean nuwun. Sudah, Mbak sinten mboten ngertos kula jenengan. Jenengan minggah mawon Pak Danang. Nggih. Iki ora ape poso tak pangan iki. Lah ape Lah poso lho Pak. Diwe ana ngene nang omahe ra nek popo kok ape ra karo-karo. Sampe munggah rene ta? Aja nek dhuwur. Nah, kok Nah. kan lungguh. Lungguh ki ya mau. Aku nanti yo gawok lho karo sampean. Apa? Umur wis widak ya lagune cinta tak terpisahkan. Lah piye ben awet enom? Wis widak iki paling ora ya. Balane Mas Kasturi kalau diulino ngopi. Umur swidak iki paling ora ya akeh-akeh maca selawat ben slamet kok somo. Alah kene ya Lho nyanyi. kancane sampane liyane sudah dipendem kok iso jek yak-yakan gandeng penyanyi lho. Ya muga-muga panjang umur ngono. Panjang umur terus ape apa ngono lho. Sampane panjang umur ape apa? Lah ya ape ibadah sing tenanan ngono sing lunga ngulon urung e. Ngulon nanti. Ya ning kono Sumber Agung. Kono sampean ngulon nek makom ape ngulon? Berarti ndongakno aku yo ape. Nggih satripun kula ngaturaken wilujeng enjang setengah siang Pak Dalang nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beda lho. Nek sing salam aku sing jawab ora patek kompak. Nek apa nek sing salam cucuk lampah malah kompake ora ukur. Lha sampean biyen kan mendring ya to. Dadi wong Templokerjo paham nek mendring iki lambene ora kena dipercaya. Kayaman rene. Kok ente nek umume mendring apa ki kanggo peralatan alat dapur gak apa-apa wong lanang-lanang seneng. Lho kanggo klambine wong wedok sing lanang ku muring-muring. Lah aku lho apal ukurane sakniki 36 nek iki 42. Sing aku lho mulane iki lho mulane sampean ora dijawab. Kantere ya ngono ya. Mari sampean pikirane piktor lho. Lho kok iso. Pikirane kotor lho. Ngenyek. Lho kok ngerti ukurane iki sampean apa cekeli cocok ya? Lah aku apal. Nek kira-kira sakniki 34 behane, kono 38, 36 kae. Sing ndi? Kae lho 36 klambi Nggih ta, Bu? batik ya. Nggih ta? 38 kuwi. Sing buken iki. Pun Bu jenengan anu tetep sak mawon, sak ngoten mawon nggih. Mboten sah kuru. Engko nek kuru, Ya kabeh poso lho. ora engko nek kuru ngesakno behane. Kena apa? Klodhok malah kaya nyunggi rangsel. Aku ya apal entar. Alhamdulillah Pak Dalang nggih. Siang menika saged sowan, saged rawuh wonten dalemipun Bapak. Bapak Broto. Nggih, wonten dalemipun Bapak Broto. Nggih. Iki lagi sumintene sapa iki? Sumintene sapa? Sementene urung edan ya urung ditokno kok. Nek nang ketoprak iki Broto iki gandengane sumintene dan. Lah ya sementene urung edan urung ditokno Kok ngono. iso alhamdulillah nggih ngapunten anu Mbak Sri nggih. Kula ten mriki mboten napa-napa nggih. Nggih. Mbak Sri, Mbak Sri lho. Di Lah kae ijo-ijo iki gak Sri to. Oh iya Mbak Sri. Oh lah. Pas aku Mbak Sri sapa? Nek kono dudu Mbak Sri aku ngono. Kuwi lho pari lho nang nggonku basa Jawane ya Sri kok. Ya bener. Wonten dalemipun Bapak Broto sowan mriki lumantar Mas Epul, Mas Epul sampean pesen apa karo nganteni ndang pesen. Ya pesenku siji. Lah piye? Aku rung duwe rokok. Lho, enek porsi kok bukan pesen lho. Aja delap aja sini-sini aku aja njalukan iki. Sik to, nek wong pesen nek wong biyen ngarani pesen biyen ki weling. Ya, Wong betul. pengen urip dawa kok wis weling. Ya ya gak maksudnya nyangoni nganten Ora kelampe ora sak nyangoni ki entuk buan. Kok aku rene golek sangu kok nang kene kok nyangoni lho. Maksudnya sampean pripun? Maksudnya pesen nganten ya Mas. Sok nek uripe sampean wis mulya aja lali karo wong tuwa, paling ora kan ya ngono-ngono. Muga-muga pendak ndang oleh rujak salak. Artine Mas, muga-muga pendak ndang gage manak ngono. Iso dipiye mana maksudnya piye? Lah ya pendak ndang gage manak. Kadang-kadang wonge ngene Gus, rene tak kandhani. Monggo Mbambung. Dongakno nganten kadang-kadang kleru ndang gage duwe alah.
wong nggonku saking mandine ora kaprah dongane. Walah Pak Yai, alhamdulillah dongane jenengane lho. Mandine ora kaprah, anakku 5 wulan wis nglairno. Alah, paling wong nggonmu dongane cek mandi dongaku. Kok iso? Lho Pakku lara tak yasine budal. Kuwi gak saking mandine aku. Ya ta. Wis jenenge Aku wis ngambek aku sing ati-ati nang tak yasin nggih ben kaya Pakku. Wes kurang aja. Kowe ndongakno aku to berarti. Lho lah iya nek ngomong nggonmu iki karo aku kadoan. Yo dongaku saiki mandi. Maling. Wis colong masmu piye to lho? Iki aku ape ngomong karo nganten urane nganten lho nek kursi lho. Ora apa-apa, wong anu si kursi. Sepurane ya si ya. Wong gendeng kok ditanggap. Lah nek wong gendeng ditanggap lho. Kok gendeng ditanggap maksudnya piye? Lah piye wong kursi kok si kursi? Sing gendeng ya ora aku. Kok iso? Lho sampean lho. Lho awit persana nganti ate rampung omongan dhewe disauri dhewe. Lah iki jere wong kuwi, wong gendeng kuwi ya omongan dhewe disauri dhewe. Wis tuwek kok bolak-balik. Ora ngono, sing gendeng ora aku tok. Tukang syuting. Tukang syuting kan apa nek wong gendeng kok disyuting? Ayo. Oh berarti ya ora aku tok. Lah kok iso? Lek kasturi ke ya termasuk. Gendeng nek wong gendeng kok dikeki som-som. Nggih, ditungakno Pak Dalang. Nggih. Muga-muga Raden Ajeng Kartini. Kuwi lho RA sapa to? Ya Raden Ajeng Kartini kok. Iki R iki sapa tegese R? R sinten, Pak? Sinten? Rizka. Oh, Rizka. Lah terus ane sinten? Adib. Hah? Adib. Biasanya Adib. Lah aku cah santri ya fasih. Adib. Sampean santri ya? Lho santri kok ngangkul penyanyi lho santri cah popo lho. Kok ngene iki lho. Sampean sing apik aku iki ra wani kok. Lah aku biasa. Nah aku biyen wani saiki aku ra wani. Wis taubatan nasuha. Ora kok tobat ya. Piye? Aku wis mlebu Islam saiki. Ditungakno Pak nggih. Muga-muga Mbak Rizka kali Mas Adib bisa dadi keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah. Mas manten Mbak manten, aku karo Kak Duki kon pesen karo sampean. Ya, pesen Dang. Iki ana pesenku mau siji tok Pak Dalang. Piye? Iki babagan masalah banyu. Ya kok iso? Banyu ki ana banyu papat sing antek mati ora iso dituku ya ora iso ditebus. Oh, ngono. Nomor 1. Banyu ketuban. Wah, kok pinter le ben mondok Ya, ndi? Nomor 1 ki banyu ketuban ngantek bosok ora ngarah iso mbok tebus. Nomor 2. Banyu susune ibu. Wah, kowe tek pinter mondok ning ndi? Nomor 3 banyu kringete wong tuwa sing dienggo mergawe. Sing nomor 4 banyu mata. Wong tuwa mulane sampeyan nang jero kandungan ngantek sampeyan kapundhut mesti ndongakno nangis terus bendina. Ngono ya. Muga-muga pengen anake mulya. Amin. Ngono. Kowe tek pinter aku waraya. Aja sampeyan bendina tanggapan kowe. Aku lho ngantek pangkling karo wong Tempokorjo iki dalane ndi lho ngantek lali aku. Tenan saking suwene aku ya ning Tempokorjo iki ora gelem milih aku gina ya. Sik to sampeyan nganggo kaos kaki kena diabetes ya. Lali iki ora tak tetek. Engko tang jempolane diketrok. Asli cetok. Kuwi nek esuk sampean lari-lari ya to. Lari-lari itu. Aku tindak kena diabetes. Lho sampean yo kaos kakian lho kok ngono lho. Biasa ngene iki lho. Gak roh sikilku rangen. Ndik ngibar babadamen. Ngono cerita. Pergi apa? Babadamen kan nak bar diwabati damen terus dipaculi, bar dipaculi ditanduri dhelik. Lho MC kondang kok medamen lho aku yo sorry. Lah wong suwe gak tanggapan. Lah nek aku yo sorry to. Paling ora aku yo apa? Ngarit. Ngarit. Iki pengapit nanggolane kesane mriki Pak Dalang nggih. Alhamdulillah siang menika riasipun Mas Rezan sing duwe jeng sak Bojonegoro. Bojonegoro. Ngapunten nek mbok menawi tiyang mriki mboten asing marang kali Mas Rezan. Monggo Tatayas muda berbakat. Nggih. Ayo endi to iki kancane awake dhewe? Lho manggolo ini malah rokok-rokokan nang kono maetan. Jan Mas celokno manggolo. Ya Allah. Lah malah blodet ning kono ku lho maksud piye? Manggolo sampean kok udut, lho maksud piye? Aku yo wong. Ya ki lho nyoh. Tak weki kok iso aku lho duwe rong adah. Ndi? Sam nyoh lho. Rong adah tenan. Ndi? Tak weki kok aku duwe rong adah lho. Tenan ora. Dari kok nyoh. Wis tak dengane mlebu swarga. Iki anane aku wae sing buntu ah. Aku wegah nek donga iki rapate mandi nek bolong kan iki lho.
Iki bolonge ketara wis duwe bojo nek Kenapa aku kok milih? Kenapa aku kok milih? Terus Pak Yai dawuh, wong nek njaluk Gusti Allah rasa incrat-incrit, mesisan sing akeh pisan. Aku yo njaluk sing buntu bos kok. Wong mbok akal lho. Ha, nek ngene ora Pak ijoli lho Pak rokokku lho Pak. Kok iso? Jaluk Mas Saipul. Manggolane pundi nggih? Manggolane mriki-mriki. Manggolane mriki-mriki. Iki ngono kotong iki. Foto iki. Petok tenan cek pinter. MC kok rusuh men to. Aku ya biasanya astagfirullahaladzim lah kok pedok iki lho. Ayo Rene, Cah Bagus, ayo Rene Cah ayo Rene, Dek. Kene iki daerah Ringin Tunggal Pak nggih. Ayo Rene. Rene. Lah ayo. Endi kancane sampean pundi? Nggih. Wis tunggale pundi? Sijine ayo, Dek, sampean mulkan pisan yo. Lah iki. Rene. Wes ngadepi rono. Iki syutingnya apa Mas iki? Nirwana. MC kok Mimi deng kok ngombe kaya wedhus Mimi. Iki ngadepi rono Cah Bagus. Ngadepi rono. Suprit lho kantek esuk ketelak aku. Aku ngantek esuk ketelak. Urung ngombe ya? Alhamdulillah wis sak gelas. Jenenge sapa Cah Bagus? Gerendra. Kuwi kanggo nyrekel wi Gerindra. Kuwi Gerendra. Ya kanggo nyrekel. Iki jenenge Endra. Ngono. Daleme pundi? Sampeyan omah ndi le? Telemok. Temlok. Apa muni Templok Rejo nek bocah cilik kami seron-rolen gitu. Ini temlok. Ndi omahmu ndi omahmu? Temlok jenenge. Ndi? Temlo, Templok Rejo nggih. Anake Kang lho kok kidul kok Kang sapa le jenenge aku lali dia biyen gaweku nggiyup ning kono. Angger Kang Suwono. Aku godhok kopi neh ya Kang sampe nek rono. Mending godhokno banyu ae. Gawene godhok kopi aku kae nek aku nek idir ning kono Indra daleme Templok Rejo. Anake Kang Suwono nggih. Iki kok mbok klintiri gak luwuru iki. Anakan Kang iki Kang. Anake Kang Suwono. Iya. Sing tunggale sinten Pak Ana ireng lho padahal anake ganteng. Ngono kok sampe omong. Kowe kok iso ngomong ireng. Lah masake balaku kok ya ora apa-apa ya. Ya ireng aja mbok sebut nang kene iki lho. Dirungokno wong akeh lho kok meni. Mosok Suwono ireng ngono. Iya to. Lah balaku ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa wong kulino senengane kopi kok iso. Wong nek lagi alame kaya ngene iki. Piye? Ireng karo putih ki ora penting. Kok iso? Penting duit. Ya ta? Aku suwedi lho Om. Kena apa? 2019 kena corona. Ya bener. 6 tahun kepungkur saiki 2020 jenenge koret. Nganten kok warang-arang. Biasanya anggere ape ruwah ngantek pengen leren ora keturutan. Sing sijine sapa? Tak bagus jenenge. Mas Rehan. Lho kok padha? Sapa jenenge? Rehan. Aha. Gak waraikan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kuwi apa kuwi? Kuwi jenenge Rehan. Sik aku Waqiah apa Rahman? Surat Ar-Rahman iki jenenge. Enggonku enek surat temi yo. Kok iso anu Rehan, sampean daleme pundi? Omah. Orjun Tunggal. Omahe Orjun Tunggal. Sing rondok banter le, bocah ki rupane ganteng ning kupinge ora patek krungu. Krungu mbok apa-apa aku krungu. Orjun Tunggal ringin tunggal ya. Omahmu ndi? Lho, wedi to sae. Ringin tunggal. Rene iki sing wedok iki. Nah. Jenenge sapa, Nduk? Kuwi bocah ku apik men lho iki sampe umur 17 tahun kok ya awake dhewe tuwi kok ya. Kowe ora wis ngene-ngene lah. Jenenge sapa, Nduk? Andini. Jenenge Andini. Walah Andini. Celane sapa? An apa Ndin apa ni? Andini. Andi Lau. Andini. Kelas pira, Nduk? Sekolah kelas pira? Kelas 4. Iki pacar pira? Ya urung cilik lho duwe pat. Kowe iki mbok marahi sing apik ngono gino lah. Lah cilik wong apik ayu. Kok iso kelas 4 nggih? Heeh sing tunggale sinten, Nduk? Salsa, kowe ngerti salsa? Ngerti. Ajinomoto. Iya, Jenenge salsa. kuwi jenenge Sasa. Dek, Andin, salsa. Karo iki sapa jenenge Rehan, sing jenenge sapa Le Markom ya. Sapa ki? Suwono.
Lagune apa? Lagune apa? Apa lagune? Satu apa? Satu-satu aku sayang ibuku ya. Oh iya lagune satu-satu aku sayang ibu. Jaluk penyanyinya sing ndi? Sing pink apa sing kuning? Milih sing ndi, Dra? Milih sing ndi? Batek gorene le. Penyanyi dibatek iki lho. Yo ngene iki. Milih sing kuning apa sing pink? Kuning. Kuning. Wenanya, nya. Nya. Wes tak cekeli. Kuwi ngono kabel. Lah aku takon njaluk pink apa sing kuning-kuning kok. Kuning ya bener. Nggih monggo, Mbak sinten Pak menika Pak? Mbak Farida. Sampean kok cek eling lho. Eleng kok. Bola perjuangan ora eling. Masa? Iya. Kanta dek biyen mula ya cek utang ngono kuwi ae, Dek. Aku wis tuwek bareng kono cek utang ngono. Lho nek tuwek ndang celukno kombi kok so. Wong rumangsa tuwek kok meneng lho, tuwek iki celukno kombi. Tukange ngopi jek ning kene iki mlete bar dandan. Mbak, pergi nggih. Pergi. Oh alah. Kalau Mas Kasturi celuk mono kon musapi. Iya. Pucuke tapeh. Pucuke enek lemah. Iki saruk karo Sinoman lho ceblok. Kait mau wong sing guyu kekelen ya enek lho. Gak leren kuwi sing kok kono kuwi kok kula sok manduk ngene kait ya apa kekelen ya. Lagune satu-satu aku sayang ibu. Iki ngomong dhewe karo Mbak Par. Aku bakul blonjo Mbak Par. Jenenge jere Farida ya tukane Par to. Par. Ngomong iki lho. Iki lho karo Suwono iki lho. Tante, mana piye nek ngomong? Tante. Masa sampean tante? Iya tante toh. Tante. Kok sonjo mie lho. Wong kaya juat. Oh tante njuk mie. Sampeyan sing apik, cak rusuh. Aja ora pareng. Mie ra metu wisan. Sing kiwa apa sing tengen? Nek kiwa aku tak sing tengen no. Jere ngomong nek mie ra metu. Lah mbok klambeni. Wis ora metu ngandani. Ya ora metu mbok klambeni dalek mbok buka ya metu. Pane. Iya, ini ditaringi lagu apa sayang? Lagune apa? Lagune apa, Dra? Lagu satu iki piye to, Dra? Kok bingung to? Kok mbok cekel? Cekel ae, ora nek ilang. Lagune apa sayang? Lagunya apa? Manut nek par ya. Heeh, manut nek par. Iya. Manut, nyuwun sing keras apa sing kalem? Sing keras. Dikeras dipemisik kono. Sing kene sing kalem, sing kene keras. Buke senengane keras apa? Keras. Napa jamu Senengane keras. Ayo, Det. Kok Det. Jam 11 Det ayo nang ngalih kok. Ngalih ning ndi? Lho Dedi iki gak tau prei. Ngono ya, terus ya. Terus lanang kok. Ngene iki nganggur apa ngene iki? Masa kok awan gak kanggo? Lawan kanggo ora? Lu nek ora kanggo tak nggo. Sik. Ayo. Ayo Adin, ayo maju yuk. Goyang ya. Ayo. Indra Senado. Ayo Han Senada. Waktu ku kecil aku gak tahu yang mengilu. Ini lo ngetok ini lo. Aku sentil ku kira pentil ternyata Pensil yo. Waktu ku tolak aku gak tahu yang nongol-nongol. Apa kuwi? Aku single aku kira botol gak taunya pistol. Yalah. Tembak, tembak, cor, cor, cor. Tembak, tembak, cor, cor, cor. Tembak, tembak, cor, cor, cor. Tembak, tembak. Sik. Reza Legend music. Ayo Andini yuk, tangan diangkat yuk. Tangan diangkat, terus digamuni keleke ya. Ayo, ayo, ayo. Waktu ku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil.
Goyang lagi. Waktu ku kecil aku gak tahu. Aku sentil-sentil, ku kira pentil, gak taunya pensil. Waktu ku nolak, aku gak tahu yang nongol-nongol. Aku senggol-senggol, ku kira botol, gak taunya pistol. Tembak-tembak dar-dar, tembak-tembak dar-dar, tembak-tembak dar-dar, tembak-tembak. Kowe nak. Tembak, tembak, dor, dor, dor. Tembak, tembak. Dar-dar. Lu masa ramu nih? Tembak, tembak. Iya. Tembak, tembak. Enek wong akeh. Se- Enek wong akeh. Kayaknya pistol gombioan marang ganti kita ini. Tembak, tembak. Dar dar dar. Ya Allah. Mosok keneke kanggo wong meh umur swidak. Nyenyak. Ya, Kuwi lagi 17 ya, Mbak. Sampean karo iki jajal ayo. Jajal. Ayo, adep rene aku lho. Loh, sampean adep rene lah. Wes tuwek ingin tak dari saya tak. Aku malah kaya ape bojone wedhus. Masa ya ngono? Masa ngono tenan? Ngono. Kuwi ndoke gecek ae nek ngono. Iki apa iki? Pokoke kok rusuh to. Kok iso aja ngono gak parang nggih. Iki Dek Andin lagune tambah mboten? Tambah. Tambah. Tambah apa le? Joget lagi. Apa Iya. Dra lagune Dra? Genten konsone to kok ora gelem ketok iki bar ngombe Apa? Bar ngombe kuku bima. Sing ndi? Iki tas cilik. Anake Lah ora Suwono. gelem wis kok. Dadi gering gitu ya. Anake Kang Suwono iki wong iki. Iki sing ki anake Kasturi iki, iya. Sing ki anake Kasturi. Mboten. Napa nih? Putune. Sumari. Ah. Ayo lagi Ya, apa nih? Ya? lagunya apa lagi? Sampun. Oke, kalau Oh, sampun. Pun nggih. Pun kersane muntup-muntup teng mriki Mbak Eka. Mbak Eka lho. Mantane kersane mriki nggih. Heeh, ayo persiapan. Bareng Rizian Music. Jreng. Juga ada Jreng Nyakuta Gaya apa Bojonegoro. Jenegara. Sampean kok rone nyapa to gak kene lho MC kok rono ya. Kene lho. Penak nang kene. Lah kene sampean cedak kipas ngono lho maksudku Alah ngono. malah morat-marit. Kok iso mati ya? Oh, lha ora saking tentenge iki gak ketok. Nek mati celana mode no bintang didusi.